nandura kelakuan becik lan suci tepo-tepo marang sak padha-padha sabar narima. Sasampunipun kula ngesti dhateng jengandika puwulun Sang Ruci Bathara. Kula sampun pono dununging kiblat miwah kula sumerep warni 8 inggih menika Obra Markata, Putran Denta, Tawon Gung Gumolong, Cahya Maya, Retna Muncar, Daru Maya Adi, Rembulan Dadari miwah Kartika Abyur. Rerupan 8 mau sejatine sipat kang linuwih. Dene 8 mau pinerang dadi loro, ingkang papat marang dat sipat asma apengal. Dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu 4 perkara, yaiku abang, ireng, kuning lan putih. Abang marang drengki srei, ireng kuwi hawa nepsu ning raga kayata dahar, dedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidra, saka kareme milik doyan neruba. Dene putih kuwi demen teteki murih suci, demen narima murih sampurna, emoh rekoso, lumuh pakumpulan, jalaran wedi marang pegawean, trima bodho waton ngasuh. Anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dening kang abang, ireng lan kuning. Werkudara, wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratilaning ati kang papat mau, sabab ora ngantepi ya luput, dene yen to ngantepi ya durung karuan. Mula yen kepingin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun lajeng kula badhe nyuwun priksa ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping penemu menika menapa. Menawa sira nyuwun keterangan ajining ilmu, ngelmu iku angele yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger, apa dene kudu netepi idep madhep tetep mantep. Idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat, wondene madhep meper hawa nepsu karepen iso wening. Sabanjure tetep aja kleru marang penggawe dudu. Dimene darbe budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni. Wondene mantep kudu nglakoni sedya awit sedya kang meh panarima iku mobah musik ing menungsa amung saderma. Kawula namung sumendhe dhateng kersaning Hyang Sukma, tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kesiku dening Gusti. Mengkono kula mungguh manjinging ilmu, wondene suruping ilmu ya kuwi setya, legawa, sabar, narima, berbudi, bawa laksana. Setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya, ikhlas marang pati, pamriye dimen rahayu, nandura kelakuan becik lan suci, tepo-tepo marang sak padha-padha sabar narima. Tegese sabar den saranta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa. Dene narima yaiku tansah ngenteni siing Hyang Sukma, awit ing tekad usaha nglakoni beja cilaka lara kepenak pinter bodho wening lan kodheng urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik, demen madhangake wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang kataman ribet. Wondene bawa laksana kang gedhe hambeke sarta kang luwih budine, aja nista lan kang bisa cukup kamikire, kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduking karti sampeka. Dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpadha-padha. Lajeng sangkan paraning dumadining titah menika kados pundi? Dene sangkan paraning dumadi menungsa iku saka peparinging Gusti. Bapa lan ibu Gusti maringi cacah sanga, yaiku kang wujud panca indriya. Dene kang papat kasebut cipta, rasa, budi lan karsa. Dene bapa maringi cacah papat turta sarwa kasar, wujud balung kulit
otot lan daging dene ibu maringi cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak kulup peparingi bapa lan ibu mau bisa ngrembaka lan bisa urip lamun kaparingan sukma wondene sukma mau ingkang kagungan ingkang akarya luka Werkudara kabeh piulang ulun iki mau dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan iya ingaran Tirta Purwita Mahaning Suci ya Tirta Purwita Suci kulup tumuli dina samengko gandeng wis pana nggon kita nampa kelawan apa kang dadi sedya kita lan ulun wis paring sakabehing ngelmu ingkang kita butuhake lan kita gayuh mara gagi kulup metu saka garbaning